nuwun Mas Setiawan. Mas Setiawan, terima kasih kali Mbak Hani nggih. Wah, luar biasa lho tenan. Bawa podang kuning diterusne dulur wedok Dik Hani sing nembang. Betul. Iki mau ya bawa ya joget. Nggih. Iki wah istimewa kok. Istimewa wae Badranaya kuwi ya pengrawit ya penjoget ya dalah. Lain daripada yang lain. Leres mula Mas Gareng. wonten dawuh. Menika ugi wonten ingkang beratensi lumantar WA. Mirsani saking Juve Multimedia. Nggih. Pak Cahyo Properti, Jati Kuwung, Karanganyar. Nggih. Nyuwun Tresna Sudra. Sik kelingan ora? Iki sing tahun dek wingi awake dhewe nang Jati Kuwung kae. Oh. Karanganyar. Pak Yanto DPR. Nggih. Nah, boleh mana yang mau diaturkan? Panyuwunan kathah kalau mau. Nggih wonten Kitir Sumilir ingkang Kitir Sumilir wonten. Nggih niki giliranipun Mbak Rani. Mbak Rani. Mbak Rani niki giliranipun Mbak Rani sinden sing angka 3. Lah niki wah tenan ya. Suwe ra temu tenan iki saya sumunar. Nggih. Napa meneh nek malam Minggu ngeten iki? Pripun? Nggih nek ora malam Minggu ngono, Dik kula mengki bar gara-gara tak mandam nggih. Nek malam Minggu, nek malam Minggu nggih aman. Wahyu kang tinemu Mas. Nggih. Wahyu kang tinemu jenenge rejeki niku alhamdulillah. Nggih. Biasane nyambut gawe neng terop wis dipercaya karo negara. Nggih. Oh, muga-muga dados rejeki ingkang berkah Mbak Rani. Amin. Alhamdulillah. Nggih, monggo jumeneng Mbak Rani. Niki monggo spot Mas Mbak Rani monggo. Hey. Hey ah. Hey. Ah. Hey. Ho ah ho hey. Ho ah ho hey. Ho ah ho hey. Hey ah hey hey. Hey ah hey hey. Dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Rani. Sugeng dalu Mbak Rani. Sugeng dalu Mas. Nggih, wilujeng dalu Nduk Rani. Sehat? Alhamdulillah sehat Mas. Jenengan waras? Oh ya gendeng ya ora diundang to Nduk. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pinaringan seger waras. Nggih. Pinaringan sehat. Nggih. Nika sowan tenggene Pak Lancur. Pak Lancur. Nggih. Jepun balong. Heeh, didongakno dhisik mantene Nduk. Mantene ya Mas ya. Mas apa mau Mas Doni karo Mas Doni kali Mbak Seva. Mbak Seva. Iki Mbak Seva lek Mbak Sela daleme jeruk kono. Oh sing Tarman nggih Mang ya Mas. 3M nggih Mas. Mlebu metu mulih. Mlayu. Oh mlayu. Ya, monggo dongakne rumiyin. Kagem temanten kekalih mugi-mugi tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Mboten. Warahmah. Nek mau tepuk sakinah ora ya Mas mantene. Ya tetuk to. Kaya karyawan Depak terus. Masamu ya kuwi iki ya sejodoh to. Sakinah mawaddah warahmah. Nggih, mugi-mugi ndang diparingi momongan. Amin. Soleh. Amin. Amin. Utawi Barani. Nggih. Panjenengan niku sok-sok lak piketnya di sana gitu, piketnya di Sarangan kan kadang. Ya betul. Bener apal mobil Mas Gareng toh? Apal nggih no. Sok-sok niku ngerti-ngerti kok. Teng tiketan niku to lho kok minggu ning hotel kae nyapo kae. Sopo kae? Kuwi meneng wae. Piye Mas? Aku karo mbok demu. Alah, Duk. Oh iya, kok ya. Rambutnya beda. Kok beda rambutnya? Alah, pas karo aku tak sepen rijo. Ya kae mbok demu. Malah kaya kulupan. Menika wonten pamundutan Kitir Sumilir. Oh nggih. Mbak Yurani monggo dipinangkani Kitir. Mumpung bersama YMS. Betul. Iki sak kibote ya enek Kitir Sumilir. Nggih.
jan tenan. Miki wis mbok balekne rong Han. Mbak Rani Halo, Mas. YMS pokoknya saiki pelayune adoh-adoh. Nggih. Ngendi Mas? Bojonegoro. Bojonegoro. Cepu. Heeh. OTW Malang. OTW Surabaya. Surabaya. OTW Ngendi meneh Mas? Lor Prapatan Balong. Ya. Iki tanggapan apa kondektur jane kok ya. Nggih, monggo kitir sumilir. Monggo. Monggo. Lugi. Matur nuwun. Mbak Rani. Mbak Rani. Mbak Rani. Jan. Ini Luar nembang biasa. apa-apa cocok kok. Nggih wong Nggih. niku pun dasarane remen kali dasarane ilmu pun Leres. Mbak Mas. Leres Mas Gareng. Arepa seneng yen ora duwe Kesenggol saja ini. Aja ngelem aku Mas ndak mbledos sone. ketoke awakmu ki lek dilem ora kenek ran. Ketoke wis ora tak pindho-pindho iki. Ran awakmu ki Langsung mak gerubuk. wis cukup dadine awakmu wis dadi seniman ya sukses. Nggih. Uripmu ya saiki wis dadi pegawai negeri alhamdulillah. Amin. Nggih. Wis kok ya nggih namung napa nggih niku wau ke enten piantun ingkang lewat nggih Leres. kesenggol mboten napa-napa. Nggih, pancen yo kabel sarwa elektronik. Nggih kok Mas, ora Nggih. kaya wong derma menungso wae lek disenggol seru ki bakal nesu. Betul. Apa beda wong jenenge elektronika migur kabel paribasane niku nggih lek keterak nggih ngoten niku. Nggih. Menika Tesih, wonten Mas Basuki saking Binade Mas Gareng. Rapo mriki? Nggih, menika duduk di kursi paling belakang. Oh Mas Basuki Nyuwun selamat. setunggal Sriuning angka kalih katresnan sejati. Mbok bilih menika Mas Basuki badhe dana swanten utawi nembang monggo mriki Mas Basuki caket mawon Mas monggo. Halo Mas Basuki. Oh nggih. Wonten wingking kok lenggah ten wingking. Nggih. Ada Mbak Marfuah Mas Betul. Gareng. Oke, nggih Mbak Marfuah. Nggih. Hey. Tadi ada request banyak, Masnya Nggih. yang duduk di sana tadi Nggih. minta Taman Juruk. Nggih. Juruk. Nanti dipinangkani, Nggih. dikasih ya Katresnan Mas Sejati. ya. Katresnan Sejati juga ada. Nggih. Nanti dari Masnya yang Mas sinten Mas sinten? tadi? Mas Siswanto. Ya ya, Mas yang dari Binade tadi. Mas Basuki. Mas Basuki. Menika Mas nggih rawuh Basuki. wonten mriki nggih. Nggih, rawuh. Niko lenggahipun wonten kursi sing teng mriko. Nggih. Tahun Monggo. kepungkur sing awal dhewe wayangan ning kono Ten pas mriko. kebelet pipis ke bingung iki ning endi iki. Anda yo aku macak ning jero truk. Jan kok ya. Iki Ya mana jane ning pancen nggon? lokasine nggon lapangan kok Nggih. ya, aduh karo pemukiman. Monggo menika Mas. Katresnan sejati, Katresnan Mbak sejati. Marfuah diaturke karo YMS. Wo, Gareng iki ya urik. Iki Mas, biasane kan duet karo aku kan biasa. Ning lek katresnan sejati aku ora tau duwe katresnan sing sejati. Oh, ngono? Nek khususnya Mbah Dalang iki katresnane sing sejati karo awakmu. Ngaten. Oh ya. Kan lagu. Monggo Nggih. YMS. Ya Mas, YMS. Matur suwun menika Pak Dalang. Matur Mas nuwun Gareng. Mbak Marfuah. Nggih. Marem kowe reng gaek-gaek ke kancane. Boten. Jan. Iki pun biasa ngoten niku jenengan Nggih. iki boten asing melih lek tenggene mantena. Nggih. Kedahipun biasane MC liyane niku kan nggih mboten nembang dangdut. Nggih. Ning lek jenengan mesti sepisan ya nembang. Nggih. Eri dhewe ya nembang. Ya nek pas longgar mawon. digungane dulur-dulur wonten mriki. Wonten balong jepun. Nggih. Wonten panyuwunan saking Deni Harju saha Viana menika kakak mempelai wanita. Betul. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Amin. serta segera mendapat momongan yang soleh solikah. Amin, Amin, Allahumma amin. Ngersake Asmaranala. Asmaranala ini apa Puspitanala niku menawi?
Sanes wonten malih. Wonten. Oh nggih, aku sing ora update berarti kira. Asmara. Mbak Mika. Nggih. Nggih, Asmara Nala. Nggih. Nggih. Oh, sik. Sinoman Wijaya Kusuma. Dusun Sumbragung. Nyuwun Taman Juruk. Nggih, mangke badhe menika. Hei. Spote akeh men to, Bang? Nggih, wong Mbak Mika niku lek mlaku niku dadak ngukel kok model. Lah nggih, jangan-jangan ada rasa karo sing arep nembang iki. Ya ampun. Ya. Aja ya, Mas ya. Ya, Tenan lho. Ya ora apa-apa. Dikatek-kateke. Ya apa to, Mas? Ngelek ndelok streaming piye? Apa ketoke karo sing nipung ya rada yae. Juragan gendeng lho. Taman Nggih. Juruk wonten. Taman Juruk menika ingkang nyuwun Kadang Sinoman Wijaya Kusuma. Ijin. Oh, insyaallah mangke bakda menika pun aturaken. Heeh. Monggo. Beto nyekel HP ra apa-apa, Nduk Mika. Apa? Ya, manut awakmu pokoke ki mau request-e kuwi kok rukiyahe kuwi. Nggih. Aku arep mbok rukiah to, Mas. Ya. Maka Manut nggih. Nggih. Monggo. matur Terima nuwun. kasih. Jangan duduk dulu. Jangan duduk dulu. Jangan duduk dulu. Masih ada Nggih. permintaan. Menika wonten Pak Waris Sugiono memantau dari Surabaya lumantar JB Multimedia. Ngersake pudang kuning, monggo wis diaturke mau. Minangkani panyuwunan saking Kadang Sinoman Wijaya Kusuma. Betul. Nah, ada Taman Juruk. Nggih. Masnya yang duduk di sebelah timur. Nggih. Nah, kabeh Sudah menanti ya, Mas. Ditambahi Taman. Mbak Nengki, Mbak Rani karo Mbak Marfuah. Nah, dari tigane niki sedaya Nggih. jumeneng. Pengen nonton Nengki lek nyanyi dangdut piye? Wah, pokoknya lek joget niku jahat karo Sela padha. Nggih, modele nganggo uglek. Nggih, jan. Taman Juruk sarengan ZMS Campur Sari. Monggo. Diganti Mas esuk jenenge. Tarman Laras. Ya. Tarman Laras nggih. Monggo. Nggih. Monggo, ya dados. Matur nuwun dipun santuni menika nggih kanca-kanca Wijaya Kusuma. Malah cocok Kusuma Wijaya. Mas Gareng. Wonten dawuh, Mak. Ki ya tawon ki ana entupe lakon ki ana tutuke. Leres menika ngira pantes tasakuran ugi wungon wonten dalempipun Rama lancur. Bapa lancur. Muga-muga slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal Amin. menapa. Allahumma amin. Paribasane ujar Kalingganata ketalipan Nggih. dina Nggih. isa sampurna wonten wekdal dalu menika. Amin. Allahumma amin. Pinanganten sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah Inggih, warahmah. amin Allahumma amin. Panjenengan sing ndongake kula sing ngaminke Gusti ingkang ngabulaken. Nggih, dawuh. Diteruske mengki nggih gara-gara Mas Gareng nggih. Dawuh. Lakone dawa. Monggo engko jam 3 ki Murwakala, Nduk. Iya, Pak, iya. Kae sinuwun wis manjing sanggar pamelengan. Katone ngobong dupa, Nduk, ayo diderekke. Iya, Pak, ayo tak derekake. Gandane kang sekar gadung lawan kembang-kembang menara kang esmu